gendro saged pelok nggih monggo. Napa, Nduk? Sineman napa nggih, Pak? Sineman gendro napa ular kambang napa? Gendro sing arang-arang metu. Ayo. Gendro, ayo. Apik kuwi, malah kuwi ngemu perjuangan kuwi kan. Ayo. Sineman gendro. Tanganmu iki kok kapane to? Tato to? Napa? Kuwi lho. Apa kuwi? Luka. Oh, luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah, Mboten enten, Pak. malah ngenges ra. Dap kula tak buka catetan riyen nggih, Pak. Nggih. Gawa ya an ngono kuwi. Nggih, betul. Ya wah dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Ora napa. Ayo. Madukara Karawan Natamanda Raka Ampek ki, Truk. Sik kelingan. Isih apa jineman gendro? Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro. Hah? Gendro. Sing nembang anak wedok niken salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Nduk. Rasa
gandenge dhewe. Gandeng kuwi bumine dhewe ya dirungkepi nganti tetes sing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. Mani ma. Tak eman ora kena wis ayo gandengan monggo saiki rasane aku bakal monggo serana tanpa wong kang pindho rupe Yen lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang, malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? Nggih. Anu lek tiange niku campursari nyuwun sing keluas iku ten nggih pantes-pantes ae, Pak. Tapi lek Dadi awakmu metu kok mobil biasane nyekel mic ta wisan ngono. Ngono langsung. ya ndak pantes to, Pak. Ndak pantes ya. Oh iya iya. Siapa ngerti lah. Wah, ini kan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembong. Ngono. Oh iya. Ya ora patut, Pak. Oh iya, empan papan ya nduk ya. Iya. Empan papan. Iya, luar biasa. Matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ya, mergo isih akeh banget iki pamuntut sing rung diaturake. Contone apa, Truk? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune gubuk asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino sapa ning gubuk. Ayo. Ratu gubuk asmara. Yen winonge ratu jaranan. Yen si Mbak Tri Hastuti Retnawati ya. Kae ratuku apa-apa blas kae. Ratuku apa-apa blas ora. Bukan sih ratune Kutut Manggung. Lho, ngono kuwi. Ya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luweh. Luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niki ngoten niku Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya ta Mak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak, kula niku mboten ngoten niki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Ayo nggih. Iya, kita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan ayo. Apik kuwi ayo. Saya loh Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya toh Pak. Betul, positif. Daripada kesandung diamput lho meneh lek ya. Lambene elek ayo. Kuwi banyak aku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani bir, ayo bir. Nang Nyingkar nyingku sugih variasi, ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas gubuk asmara. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel. Neng gubuk mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak.
Kok iso? Lho, lha kan iya Pak nek gubuk. Jenengan Iya. penate ten gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi Lah lho. iya maksudku kuwi Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur Nanu. lelampahan Sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing apik. Guru kula Pak hebat malahan Pak. Hah? Lah guru kula hebat to Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah nggih to Pak. Ukele pripun Pak? Hebat. Ukele bener. kare-kare iki gurumu nonton kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard ke papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black anu kayak white black lek kayak. White black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaningku buk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
Piye to iki? Ayo. Februari piye le? Alhamdulillah Banyu Mili. Jope tangise. Yo. Catatan sajroning Makasih Mbak Dirgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersakake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gong? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara juga. Semeneng luwih dhisik. Ya, kaya suwi ora krungu podang kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Oh. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh ana sing ngejek enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian Sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak baraan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku arep kuwi jane ra temu-temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi, lek tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku neng nggen apa jenenge TA metu miju dempel walah ayemku ora umum ae. Iya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh tenan. Kari nambahi midi karo drum. Ayo. PA ngge midi ora. Agam Cina. Ya. Osek to, anu kene ora. Peh kono kuwi pimpinane sinden opar-opar ora. Alus manis nang Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terusé sedut cenut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya, sedut semua lek nang omah, ora iki mosok sedut cenut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lahir. Selapan. Selapan, berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya? Nggih. Ngapa kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ya nggih. Butuh iki ora enek musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara. Wah jan awake padet sing set kaya ngono. Ayo.
Lek dandan aja mekokok ndandan. Wah, iki daster mekokok ora. Jenengan kok nggih ngematke to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ning ngematke lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elekne kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo. Wis lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek videone. Ayo. Lagi ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep sinden. Ora guyone ngono kuwi, guyone beges asine lho. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan yo. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delok arep turu. Mesake lho malih, Wanda malih salah tingkah itu. Ayo share. Ayo. Serok, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek musuh dakon ning kanca-kanca? Ora ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. No. Ayo. Masa wenggan kula Nonano golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga aduh pencet. Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Ayo. Lah kok dadi. Lahir arka ku lahir ya. Jadi kita mau kesel. Tiku Ya ber, ayo monggo sing bar mengkokok mau ayo dah. Paling yo gur ngono kae. Mirip-mirip. Ndak. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. gak penak, Pak. Nggih keju to, Pak, lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa kuwi jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tuti kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tuti. Kayek. Pama Mbak Tuti ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Lali. Dosa maksudnya. Dosa. Keno apa lesu iki? Sobek ora. Kaya api-api yo. Kalau malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring man. Yes. Kabeh ta. Suarane apik. Monggo diaturake bodang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lebih bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe ae. Garape piye iki? Garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sih. Kendang sih. Buka celuk mau kendang. buka celuk. Lali kok yo suwe lali. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang Dian. Uyur
Ayo frustasi lek ngendang. tutupane iki ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ayo, karya-karyanya tetap menggaung. Insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Ken niken. Nah, itu tanggapan Rano sampean. Sik. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi Nggih. kaya bar kok Brebes to?
storine Pak e wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kan videotron kula makane malih ayah bidal riyen terus acarane kula kalih Mayangkara tasik Glinjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku ya Brebes mili padha. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya mulihe kok kono Oh, Brebes. nggih insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa? Nah. Biasane ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki bayak Madang Karang ya. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih hae. Nah. Gon mulih sok ning digawa neh bar bodho. Iya, Pak. Inventaris wae. Disewa jenenge. Wah, ya nggih. Matur nuwun kaya ngono ile pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madang Karang. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri. Ya Nduk, langsung bae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo.
tombo kangen. Nong ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau awakmu? Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa kowe arep apa Nong? Arep gawe tulisan Iya. penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak. Kalau di Lah, panggung jagungan ngecipris sing ngopo? nggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Nggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh Pak. iya. Iya. Besok. Ya engko melu nang Besok Brebes. jadinya besok, Pak. Iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Iya. Ini apa to, Dek? Bah, kaya apa? Lagune Apa? ala sekarang monggo. Arep Puspitanala oke utawa apa wae monggo. Berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangkin sakula pinanggih Pak Jono, Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem timasan 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Surata. Ayo nggih. Apa kan Apa? Itu aja. Oh, kutut manggung aja lah. Bentuk manggung sing iso sing ngene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di mana ning. Jenengan remene napa Pak lagune biasane? Wah, aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Pitanala Kiter Sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan Sejati. Sejati. Yo, kuwi Katresnan Kasepian Sejati ku yo. Jati. Puspitanala. Rodok mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Katresnan Sejati. Nang nganti saiki sing njangket ya bangsane Kiter Sumilir, ayang-ayang ngono kuwi. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki Katresnan Sejati. Oh iya. Kasepian Jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasepian. Kasetian loh Pak, bukan katresnan loh, beda. Pamintaku. Bukan. Kayak Setya Tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan Sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati ra ngoten. Ya, Ngono ya, Ken? iki Pak. Oke, ya, ada. Mangga katur mempelai berdua, katresnan sejati. Yo.
semangatnya do luar biasa iki. Jos, jos. Bar iki mergo ya marhaban ya Ramadan. Mulai bareng itu. Terima kasih. Nggih. Mugi-mugi dados rana panglipuring penggalih. Iki sambunge lakon Antasena Rabi sanggite Mbah Anom Surata mbiyen. Heeh. Mula antagonise kuwi tetep padha karo mbiyen. Ratu Simbar Manyura sing mbiyen iki ketemu nalika patek menyura karo Antasena, banjur diundurke karo Antasena iki balas dendam mau diperangne karo Tole mau. Heeh. Ya nonton wayang ning Manahilan dalange Ki Sabda Kesawa. Ayo ngono. Aku. Oh iya lali. Sekedap mumpung niki tasih lenggah, bapak-bapak ibu-ibu, niki wonten tali asih saking Madangkara lan Caksi Lovers. Mliginipun ing sepisana dumateng Pak Margono tasih lenggah Pak Margono. Kalih Bu Sri lek tasih niki wonten kenang-kenangan kalender saking Madangkara. Nggih. Ibu Kesi disiarke Bu Kesi, sampean Bu Kesi. Bapak Ibu, monggo ingkang ngersakaken kalender. Tapi mau terbatas, namun 20. Kaosnya khusus Pak Margono kali Ibu. Ayo Mbak Kiki diterima no. Gue kuis berarti. Ayo dilempar aja. Nggih. Dicasken ning kono medun. Pak Margono pundi to Pak Margono? Pak Margono bangun, Pak Margono bangun. Nggih. Nah, nika. Lah niki niki Pak, enten tali asih Pak. Mangke kaose ki nggih telesan pas apa tilik brambang. Ayo nggih niki. Pak Margono mriki Pak. Nah niku Pak Margono niku. Kaos Mbak Kiki niku ada 2 kaos dan juga 1 kalender khusus untuk tuan rumah. Nggih. Mbak Kiki berdiri Mbak, napa Mbak? Ayo. Nggih. Ah niku kalendere mung cilik Pak, nggih. Ning insyaallah rezekine akeh niku, nggih. Kaose nggih namung mekaten menika minangka tandha tresna ucapan terima kasih kula sak kanca Madangkara dumateng panjenengan. Mugi-mugi jenengan tansah pinaringan bagya mulya slamet dunya akhirat. Ngoten nggih Pak? Nggih, matur nuwun Bu, matur nuwun. Monggo mriku didum mriku tanggalane. Nggih. Sembah nuwun. Wis ya Bu Kesi sampun. Ampun, oke, nggih monggo dipun